Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan rahmat sopet kain Allah mugi tansah kajiwa kasadro kening para tamu ingkang kinulya. Nuwun dumateng para pepundhe, para bini sepuh, aji sepuh ingkang dhahat kinabekten. Dumateng para pangembating praja satriya negari kang tunggu sinudarsana. Nuwun dumateng keluarga-ku Bapak Sidin. Sumrambahipun dumateng sedaya rencang juru lagi kang kula hormati. Wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Karni Darasan Bu Sulistiani ugi kang putra kang kula hormati. Sedaya rencang-rencang musisi para wiyaga ugi para widyawati pesinden kangen budaya Darasan Wiro Suworo. Ugi ingkang nyawa yang dalam menikah saking GS Production ingkang dalam menikah Erik Masang Suting konten dalam menikah ingkang kula hormati. Mugi dumateng para bapak, para ibu, para rawuh segenap tamu undangan ingkang kinurmatan. Matur agung panuwun. Ugi boten kasugeng aturaken raos syukur dumateng karsa dalang Gusti kang berbuat dumati Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika saged pepanggihan malih kalian omah kabudayan kangen budaya campur sari ingkang dipun pandhegani dening Bapak Mukijan. Dalu menika katimbalan dawuh wonten dalemipun Bapak Sidik, sak perlu Bapak Karni Darasan Bu Sulistiani inggih menika ngresmekaken cintanipun ingkang putra Febrian Putra Rulista utawi kang kasebat dening asma Malvin. Dalu menika sugeng pangayubagya sarengan kalian omah kabudayan kangen budaya campur sari. Nyuwun duka ingkang kathah mbok bilih sawanipun kangen budaya dalu menika nilaraken sugeng sito ing pangajap nyuwun pandonga mugi-mugi awalipun paripurna pahargyan wonten dalu menika tansah minangih rahayu kalis ing sabikala. Mungkin kalau teman akan menikah para musisi, mungkin para wiyaga sakti tangan budaya ingkang wonten mriki inggih menika para wiro swara widyawati para pesinggenipun kangen budaya. Wonten kangen menika kula suwun jumeneng Bapak Sukan, Bapak Suyanto minangka wiro swara ya. Monggo dalu menika kangen budaya beto penyanyi dangdutipun monggo nggih jumeneng Cahayu sinden sinden kangen budaya ya jumeneng. Semoga kita mendapatkan sarangan kangen budaya all artisipun kapure banget ojo digendeni nggih sumangga dipendhang sarangan mugi-mugi pagelaran dalu menika tansah boten pinanggih rupi kawonowo nuwun.